bengi iki rada longgar. Eh, bengi iki rada longgar. Oh, iki do melu muktamar. Tenan opo? Longgar iki do melu. Loh, piye to ngaku iki ora budal rene kowe trimo rene lho. Lho lho lho. Kowe nganti mbok rewangi lho. Piye to aku iki trimo rene. Oh, wah. Mergane kowe kok ora rono iki opo kowe? Lah wong rek undangan rono lho ngopo gerak. Ora ono ki rasane aku undangan. Lah ngopo? Rono ki ya. Ora jeneng tamare diseni. Ora sang niki. Lho. Sedalu sangu gajare bukan budha. Budha dhewe ora ono ngaku sangu. Budha yo wedi aku. Kocane oke. Oke opo? Iki nang Solo ki golek lah 20.000 kok. Lho lho tamar. Hotel wis nganti kebak. Lho. Oh, kebake hotel kebak. Ora tegese hotel iki wis dipesen iki lho. Oh, iso dipesen hotel? Oh, iso no. Wis aurunge teko wis pesen hotel sih. Oh, kan ngendi-ngendi kok bak RRI kebak. Lho. RRI iki kebak. Kebak. Ya kok. Lho, iki kok kok didi to, Lak? Kok kabar jare tutup. Apa iya to? Wah, apa? Lagi, lagi. Ini baru buka ni. Rodanya gue, rodanya gue. Tegasnya rodo itu soto. Soto Lamongan, ngarpe Reni kan ada soto Lamongan. Buka kan? Oh, iya, iya, iya. Masa mau apa? Kali ibu menawa dingan-dingan itu ya. Eh, aku naik kono ke hotel sih, Cina. Apa lagi? Apa? Dan 1000. Ini naik kono ke Cina apa lagi? Oh, ini bis 4 dingan ini mampir. Oh, ya, jasa aku jasa ni apa jasa duit sama apa cuma apa wis mak kok gak tahu semua gak tahu kok semua aku lho ban SD SMP itu semua SD SMP SMA ayo sakit cepet SD SMP semua wi oh kenapa nganggo jasa jasa lho yang saya ngelebokke aku langsung apa lima aku ora nganggo jasa mak syaratnya gampang sing syaratnya syaratnya ayo syaratnya gue udah cukup gue bisa nyanyi gue nyanyi selesai so nah akhirnya gue bisa nyanyi gue nyanyi sak bater-bater gue udah seneng gue mau bakal itu kok lo jauhnya gede kok lo biar tuh sesasi sesasi itu lo yuko kan makannya itu setengah yuko kayaknya gaji gak ada uang makan kok kayak uang makan. Uang makannya sedih banget telu kok. Iya tapi ini.
gelem aku. Nah, syaratnya mung nyanyi tok. Syaratnya mung nyanyi, akhire kowe nyanyi bae. Nyanyi sak lagu-lagune to. Kowe yen dhek krungu, kowe anggar kesensem. Kowe kuwi duwe apa? Yen ora kujani kowe nyanyi setengah nyanyi. Iki kok diteriwi tak susu karo roti. Lho, piye? Enak ora gaweane? Enak, syaratnya gampang. Gampang, aku ingatannya sebenarnya ya betah. Gelap aku. Nanyi sasai tak? Pokoknya nanyi sasai. Ya, sasai. Maksudnya ini lagunya orang kok sasai. Maksudnya ya omong-omong. Nah, iya lah. Enak lagunya yang ngono. Iya. Rasa, yang penting bisa nyanyi yang ngono tak. Oh, gue ngapal no lagu gue. Gue yang sekiranya anu, nyanyi yang lebih banter. Gue dari kerungu, mesti nyedak. Aku tak golek jajanan sih. Ya? Ya iya ya. Matur nuwun lho. Alah sing golek bayarane oke, tajak nyoto Lamongan. Dadi no. Ya, sate nyanyi ya. Gampang ya. Bisa unine to sing penting. Adam Mbah Dukun. Sedang ngobatin pasien. Ben krungu. Konon katanya sakitnya karena dekona-kona. Sambil komat kamet mulut. Kahanan koyong ini ki ora kok tembung nyanyi golek gawean ke angel kok. Kok dadak nyanyi. Wayah nyambut gawe ya nyambut gawe kok malah bengok-bengok karepe dhewe. Nyanyi Egi ini sebetulnya ayo mas bro buka kok boleh dikutuk kalau aku kok ini kena kode modern mah aman dia sebuno alah potongan kaya tidur. Jadi opo to kakak wis ora kowe ya dadi kowe akhir ngene iki wis ora patut kowe iki malah koyo teko aku ki ajar ngetoprak ya kowe lek jaman dhek enom kae ora apa-apa wis ketoprak ora patut wis ngene iki wae patut aku ki mau didhawuhi dening sutradara aku dadi Sri Uning Sri Uning iki wis yo. Eh, lune iki wedok. Lah aku apik apa? Eh. Kowe yen Aryo Penangsang kae, kowe apik dadi gagak rimang. Gagak rimang? Heeh, oh, apik kuwi. Seneng aku. Kowe ngerti ra gagak rimang? Apa kuwi? Oh. Ora tau gagak rimang kuwi jaran. Oh, jaran. Heeh. Oh. Ya berarti entuk nyelentak kowe ta iki? Nesu. Kowe kuwi lho. Apa? Kancane wis do bingung golek gawean kok. Malah sakarmu dhewe. Yuk, kok sakarmu. Aku iki nyobarnya mbok gawe kok. Nang ndi? Pabrik roti. Wih, tenane. Iki mau baru sungsung lho. Tak trek. Aja kaya ngono Kapten Lasaro. Lakone opo Kapten Lasaro kuwi? Aku mung maca-maca toprak kae kok. Aku ora kulino toprak iki tae ora patut ngono ya. Coba kelek, kowe muni alus ngono malah ora patut. Piye? Kelek muni Kakang Pate ngono wis ora patut. Aku ora ndimo. Kairu. Ora ndimo sing ngendang. Nah, kowe iki Ron Seulek. Lah lek kae genah kae wayang dugeng. Ora ngerti aku ki toprak ki. Nek aku ora main. Heeh. Sing nonton do nangis. Kok kowe ora enek? Yo tak tagi utang kabeh. Aku mlayu ra teko. Piye aku butuh gawean lho, yo. Eneng po? Eneng. Mung gampang syarat. Yo. Syarate gampang. Tas. Tenan ora. Iki pas roti gedhe kok. Tenan kuwi. Terus syarate apa? Syarate
Regane sapa ta kuwi? Regane Kang. Bolo. Kuwi karo aku ngene lho. Lah apa meneh karo PKT? Ngene iki tegese idon-idonan. Lho. Sakit ngene iki kanca kentel ngono. Jutaan. Oh. Ini kanca kentel. Oh, kanca kentel PKT nek jutaan. Jutaan iki ngene ora nganggo kelet. Oh, terus-terus. Kuwi Kang Bolo buka usaha roti gede. Buka roti? Roti mbolokap ngono. Mbolokap yo. Apa ana roti kok mbolokap? Lah bocah mlentuk lemu ngono lan kaya kap ngono. Yo pokok buka roti. Buka roti. Syaraté mung siji anggere kowe iki iso nyanyi. Belanjane gedhe. Oh, sesasi 10 juta. Wah, gelem aku. Ku syaraté kudu nyanyi. Yo. Suarane di banter. Kudu banter? Heeh. Kowe anggere kowe kok nyanyi ni suarane banter apik. Lah iki nuwun sewu. Lagune kuwi lagu Jawa kaya ketoprak, apa ne? Paman pate ngono kaya apa ora sae? Sae sae ojo terlalu. Ora ketoprak no. Awak dhewe ora numprak. Ya pake paling ora mi lah, mi ketoprak ngono kuwi ya. Oh, kae. Mi ketoprak iku panganan kuwi. Oh, ya. Mi ketoprak iku panganan. Dadi lagu sak sae yo sing ngomong. Oh, ngono pokoke nyanyi. Anggere nyanyi, opo iki tompo. Terus, rumah Kang Bulu seneng nek nyanyi. Oh, ngono. Aku mau keluar nyanyi yo gedet. Wah, tenane. Heeh. Iki nang aku kali. Aku cari nang video. Ala kuwi sing ngene tupik no. Eta ra crito. Oh iya. Iki nyanyi yo. Oh iya. Suarane dibantu. Eh? Kowe iki kudu banter. Banter. Oke. Iki kowe gak apa-apa. Yo, jeruke lah. Cukup. Nek ora karo ronde lah, ronde. Karo ronde. Kuwi wae yang golek ronde. Yo. Rondo. Ora apa-apa lah, men. Lumayan. Edang. Asam jeruk. Jeruk. Edang. Suarane benan wedang wae. Ben logro. Oh, gorengane apa? Gorengane wadan ae lah. Wadan wor. Yo tempe apa? Tahu. Gorengane kok nyanyi yo. Iya. Aku gak diteri masalah. Kenan ya? Yo tak goleki. Nyanyi sik bater-bater. Ya iki gak sik golek. Iya. Lagune sak ae to. Oke. Gak golek wedang karo gorengan. Yo. Pindingane kendang maradimo. Rong gaya baru. Wah, nobrak tenan iki aku. Ngene iki kok bojoku mau wis aku dadi kamandoko, Dik. Ning ora dhewe ketekan aku dadi munyuke aku. Iki ben seneng entuk duit kudu nyanyi. Nadane semira. Dogar waku Banowati. Lah kok malah wayang ya? Banowati iki wayang ya? Lah sing saiki wek, ibu-ibu bapak-bapak senenge napa? Dangdut. Eh, dangdut tak kaya sing kaya saiki. Deni kanan. Yen rangen ngomong rangen rasa jalan wae mbok piye maneman drama ane wayahe ora wong bengok-bengok wayahe wong golek gawean nyambut gawe sing kemihak entuk dhuwit kanggo kaya boko rumah tangga ben tenang. Masalah ekonomi sekarang jadi panutan. Wah, bunga-bunga. Ini ya. Katanlah karo. Karo gak dibayi itu terajar. Ini harap lanjut ngomongnya. Aku mau berusung-usung. Gak apa, jadi ini lepung. Duh. Ini kok usung-usung lepung mati dulu. Nek iki dadi apa lah? Dapat gaji. Ada iki dadi tomeng, Mas.
ana topeng mas kok pucet ngono. Iki lho ngagak. Oh. Iki kan bisa dibei. Lah. Lah dibei iki suarane ora ngono. Lah piye? Pak, aku ora ngaku. Aku kok dibei. Kene dipenerke se. Oh, bojong iki kadoen layak ramuni. Bunga. Iki bojane Pak disambut bulung lho. Apa? Ora. Aku mantan ngomong roti. Tenan apa? Nyambut gawe pabrik roti. Bisa itu penjahitan gue. Gue ngerti belanjane. Iya, piro. Satu juta. Kok jane nyambut gawe apa? Nyambut gawe kok pasu satu juta. Nah, gobal. Dite wiwit klitik receh 2000, 3000, 1000 kudu. Wakek enggak. Ini jadi blojo apa ngemis? Wah, blojo gaji sebulan kok ini nego klitik, nego receh, nego pengemunan. Jadi uang ini betulnya banget, jadi uang ini lembur. Uang lembur, uang ini sedino. Ekat, tambah 10%, tambah 5000. Kok 5000 tambah 10%? 500. Oh, iya, iya. Untuk klitik bar, wah, uang bolo ini murah. Duit ini rat hitung. Oh, kok rat hitung-hitung? Karena buta huluk kok, orang buta huluk buka angka. Oh, buka angka. Neng, lu neng duit itu drak. Nengnya wong gelater lu wong kita yang beli. Teman, aku budi baru hukum. Ini, lepung, terus aku nyanyi. Sampurang di dewek dinyanyi, itu cocok hati lu disawer, tak ijing. Apa arepe bokol saking murahe saking sugihe ana nyamer kok sak ijing duwite jane ijing lho wah yo iki sing jenenge nyewu miras ijing ora ora ijing lan diopo ha lemo kok nek bapak lemo ki kamu ngilang perkara kok mosok ora nyebut gawe aku wong santai kok nek kowe arep nyambut gawe ya kok nyambut gawe anakku nek nonton kanca aku untuk ditonjol raya, aku tak kucing. Sing santai raya. Aku kaya tak iba. Iba ramu deng. Apa? Ternyo. Alah, kok buk ternyo ini lu ngopo. Aki sini-sini yuk di santai. Salah piro belanjamu. Duh. Aku kaya ele-ele, oh ya sesasi ki seh nopo, nek ngur 5000 seh nopo. 5000 kuih belanjanya 5000 pengen seket. Rong atau seket ewu. Ya wis kuwi lakonono, engko peken. Aku no sithik-sithik ora masalah lho. Tenan lho kuwi, ora meri aku. Kuwi padahal glepunge sejuk iki. Lho. Lah mbok arepe anget, arepe sejuk, arepe anyep ya ora masalah. 5 juta lho. Alah 5 juta ya karepe, 10 juta ya karepe. Gelem. Kok iso gelem ae lakon ngopo aku ki ya ndek saben lho ya. Kowe kok ben entuk 5000. Lho aku ora entuk ora apa-apa lho kok. Engko tak tomboki lah gelem. Emah. Kok iso 50000? Emah. Masane kok ndang, aku ki nonton klambimu kaya ngene iki aku mesake engko tak ben iso tuku klambi ning Matahari. Ah, panas wegah. Matahari. Ngeyop. Kok iso teko ngeyop bareng. Lah jare Pak, engko nek panas didamoni. Lho, rumah sane iki mawa nopo piye? Gelem ya. Wah, aku gawean sak-sake ora masalah kok. 5 juta lho. Wah. Tenan. Iki apa ta iki? Hah? Pabrik roti. Kok ngeti-ngeti kok mak plek. Aku iki rekae wadani oke nih nyanyi bengok-bengok di puyuk-puyuk gelepung kok ini ki loh, ini pemanasan pemanasan untukmu aduh hei, kok lo kemakan aku ya 5 juta terapiok roti hei lebiar ngakali kok kok sih, kok harus ngakali siapa? Kui kaya mau ngakali modar ini so. Lah ngapa? Lu ngaku sing ngakali kae kok. Oh, layak kene 5 juta ora gelem kowe. Mula aku golek. Heh, saya ngeroso. Heh. Lah kok opo dhewe ngeroso? Lahir jarene kubur.
aku mau bales, golek balesan kowe. Ora ya. Arep dikabyok emoh. Dene lho tak apa iki. Sadurunge kowe kena kuwi. Aku ki rong dina wingi wis kena dhisik. Kowe ki ora crito nek kena mbok ya ndang suntik. Eh rumahmu penyakit apa piye? Lah rumahmu ki apa meteng ngono apa piye? Lah biasane nek kena kan yo suntik ngono iki. Maksude, maksude sing dikabyok ngene iki lho. Aku ki wingi-wingi wis dikabyok. Lah dene kok kuwi labene jare entuk. Lah aku kok kene kok. Lah kok nyalahke sapa? Ya salahe kowe kuwi dhewe kok gelem. Ya kowe sing ngapusi aku kae, Jing. Ya aku sing ngapusi kene kok. Nah, ini kan adil. Jan kaya lakon Ramayana, aku abang anggodo. Lah terus biruan ilo. Iki coklat lek dhek ketek. Padha keteke ora apa. Yo, yo padha apa no anggodo ngilo. Yo gagak iki. Lah nek ora ning ketek coklat e. Meneng. Enake abang ngene iki enak. Biru ana. Nek kowe yo lek dhek munyok wae ora apa-apa ya. Ora iki yo lutung ngono wae. Yo. Iki piye iki enake piye iki kok carane aku ki karepku ki kowe yo gen melu ngrasake kowe melu ngrasake. Kowe ngakal-ngakali. Ngene wae engko golek balesan dheke dibales. Awek dhewe ngalih sik wae. Oh ngono. Balas kang dulu. Oh iya. Golek kopi sik wae awek dhewe. Golek kopi? Heeh no. Cocok iki. Wah kok malah cocok piye to? Omonganmu mbok sing penak to lho. Kupe sing sing bosok iku kupingmu. Lah piye? Cocok ya cocok. Cocok kok kupinge seling surup. Lah aku nek omong ra patek cekro e. Oh iya. Ya. Iki ading golek kopi karo ngenteni Kang Bulu. Hanya lah tau. Balas iki kudu dibales. Ya engko balas wong telu wis to. Balas ya ulang wong telu. Goblok. Ayo. Mati mergo layu. Ben katoprak. Pedeleng di mau ya. Weh. Do minggat kabeh. Gending penake. Pelop 6 sak dino. Wah, ini seandainya diriku bergandrung ria, wah, dicacah yang ngerasik. Oh, reneng. Tenang. Iya, neng pawan. Wah, dan, karek lungguhnya kok angel mesti ya. Iya, neng pawan. Oh, no. Kahanan iki wong goblok-goblok ngene iki. Lah nek posisi ograngan para raruh. Oh, ya ora ketok ya. Biasane lek ograngan ku nganggo lilin kae. Ya nek eneng lilin nek sing gone Mbah Jiah kuwi dodol, nek pas spray. Oh iya. Nah, lah sing buka ngene bunteng ku. Bunteng apa ku iso? Bunteng. Ora iki ceritane iki janjane kepriye kok iso kaya ngene iki? Kok kaya ngene kowe wingi rong dina aku ngapalke lagu-lagu mbok kapiono kok. Lho, nek kowe iki dagelan nganggo jambare iki kamu ngopo? Oh iya. Ketoprak dicopot. Oh iya. Kowe keras iki. Sutradara. Eh,
Nek toko kowe ngelokke kono nggo jam cepet delok kowe nganggo apa? Lah, cepet. Oh. Oh, gawe kowe ngelokne kacane iki. Ngelokke bolone. Nek mung ngajar nyanyi. Nah. Kuwi nganggo metode sing bener, sing nganggo tatanan musikalitas yang tinggi. Weh, iki nganggo kewan kasur bareng apa? Tinggi. Ngawur kok kewan kasur piye to? Lah tinggi tegese iki nganggo teori yang baik dan benar. Oh, iya. Contone upamane do re mi fa sol la si do. Urut kok kene tae. Do. Napas panjang. Oh iya. Panjang. Eh, kok panjang kowe? Do napas panjang. Do. Oh iya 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 iya. Ora rok. Iya. Ngko mbok kapyok neh. Ora. Dhewe wis keneng kok. Awake dhewe kaya Bambangan jan kaya apa? Celeng Demalung dhewe. Mesake raine abu-abu. Coba tak ngene. Nah. Sing ora ngerti aku. Sing ora ngerti darani susuran aku malah. Rungono. Do bareng. Do. Lah kok piye to kok? Suaramu piye to? Suara dipaskeno. Kok slenco iki tak. Kok slenco lho. Iki sing ngajari wis apa-apa. Sing ngajari iki tenanan lho. Tenanan. Ngoce Kanjeng. Kulung niku sampun cakem kula kula cocokaken. Muni sing cetha. Muni sing cetha. Sudah bareng kok. 3, 4. Kanjeng Prameswari. Kok Prameswari? Kapesok lo miskram rupian sih. Kok iso? Wes suaramu kuwi. Ndas ku mbok keplaki yo. Lah kowe iki kleru kok nadane kuwi. Ngono ngene. Nah, nyuara. Nyuara. Yo, lu, Pak. Kudu arek ketoprai. Aku ki pamitku bojo ngetoprae. Tekan kene momo kapiuki. Lho, aku ki wis ora muni. Lho, ora muni nyatane nek ora suaramu kok. Ora ora penak. Ora ning laban ora. Kaya kaya ning laban. Nek suara ki kudune ya sing cetha. Sik. Apa? Jadi, teori bermusik, teori bermusik itu adalah satu keindahan. Oh, iya. Bernyanyi iya. Itu adalah ungkapan hati. Oh, iya. Perlu tak rumah. Cek, nek iso ngobrole telung dino ya. Tadi aku iso mati blepeken. Loh, lah coba iki kan ya, iya. Nyun sewu. Sing sabar lho. Teori bermusik itu harus didasari dengan harmonisasi. Oh iya. Jadi penekanan suara, ambiser, pitch suara itu diupet sing tenan. Oh iya iya iya. Ya aduh. Iki ngopo? Kowe do crito aku mati keprepekan. Lho, rene ya tak omong iki nyanyi iki teori sing tenan. Oh iya. Nah. Du du Do. Nah, iki suarane bener iki. Ayo muni. Do. Kowe suaramu ngerebut tak gampleng sisan to, Pak. Iki kok iso gluteran lho, Pak. Kurang ngerti aku cah nusuan lho, Pak. Yo yo. Ratone metu. Wah, kok kemakine ra. Saiki teori bernyanyi yang benar. Kowe Eko Gudel, kowe tunjukkan kemampuan kamu yang kakak-kakakmu ki penyanyi top kabeh. Oke. Nyanyi dengan keindahan lagu yang mempesona. Oke. Okay. Nah, iki kan ijo iso nyanyi iki kok ya anu. Sing dhewe benok, Mas. Aran Dimo ki ngentai. Kowe non dagel malah ngentai. Sampeyan iki bapakku lho. Iya. Kalian
gorengan ora, gawe surjan ora dadi-dadi. Kosok. Aku iki ora dak mbok panjeri kok. Kuwi ya wis tak panjeri dhewe lali. Kene. Nani. Iya, apa? Nononani nonano ngono kae. Kosek ta. Kok celintisan ta? Sing sabar, Dik. Lah kok padha kancaku malah onyo kabeh. Eh. Ngapa ta kok bengok-bengok iki? Bengok piye ta? Aku arep pamer suara masuk ke malah jomblirit ta. Oh, iya. Nah, iki arep pamer suara. Iku nanyel tak suwer iku. Aja kok tak dedele. Eh? Kok mbok jati ngene, marah di mana? Gar ketok suara sing apik kok iso tinggal lunga. Dipaske karo romone, mergo iki romone dhuwur. Yo, kowe kan kulinone campur sari to. Kulinone musik. Nah, ngono lho. Dadi harmonisasi itu harus diangkat dengan baik, ekspresi sing apik. Kudu. Mergane swara kuwi sing dirungokke. Mulane kudu peleng nadane. Nadane dipaske, aja nganti kleru, aja ngisi-ngisini. Kowe sebagai penyanyi campur sari. Iya, aku kondang. Nah, adine penyanyi ya. Nah, ngono. Sopo to? Iya. Bolo. Lho. Dadi lagu kuwi dirungokke bolo. Oh, iya. Nah, nada, re mi fa sol la si do ki kudu sing mat. Sewu kutha wis tak liwati. Sewu ati tak takoni. Kuwi ya. Nah, ngono lho. Aja nganti lali lho nada-nadane ya. Kowe do minggat to kabeh wae lah. Iya to. Timbang aku emosi, kinggo tak setrumi siji-siji. Kok nesunan. Kene iki yo. Aja ngali yo. Wah. Galake metu. Iki anggrene iki. Ya sok gunane metu. Sudiro. Sudiro gembura apa? Sudiro gembur pian. Wah, gara-gara kowe. Ada iki lho dadi rasido nyanyi. Ya iya kowe iki ngeyel kok ngono ben nyanyi sih aja kowe iki. Aja kowe ngomong bae. Yo kabulo kuwi yo nyanyi. Apa-apa ki yo tetep kudu. Yo ora yo kowe mesake kok arep nyanyi kok malah di ora sedati. Yo tenanan. Suarane iki apik, Eko ki suarane apik. Polsek Baron. Turun toprake mang bubarke, Pak. Kok iso telepon polsek iki lho. Lah aku arep suara masku kapan? Oh iya, kono, Dek. Ye. No, aku kan nembak aja sudah cerewet. Nembak kok. Saya cerewet gitu kok. Kalau ini mau kita wis genah loh. Saya buku tau, wis tak lewati. Kok harus nyanyi ambulan ini nyapa kok? Lali. Bocah dong isro, kak. Orang nyanyi au. Eh, terus. Lu lah kok nesu bocah lo. Eh, malah hero. Enak mau nyanyi, senangnya dong gak gue. Wes. Bocake kocluk opo piye? Hei, kok malah nesu dhewe ning kono? Aku ngamplong pilar kena ndase tari. Kowe. Lah kok iki yo nyayakan wae kok. Lah wong kepengin nyanyi kok mau ganggu. Oh, karep kono-kono. Wong karepe ngene iki iki yo kangen mergo suwe ora tau srawung. Sik to komputer. Tunggu. Oh iya. Iki sapa? Oh, oke oke. Wong komputer lah aku sapa? Iki setok, iki komputer. Aku sapa? Mate sapa kejeneng? Lo gedher. Lo gender. Wonten sawu. Wo. Iki Prabu Lo Kenong iki. Lo Kenong piye to? Sakine lo gender. Oh kok. Aku dadi opo? Lah kowe iki sing wis sapa? Kowe kene-kene iki kene peran. Aku Damar Wulan. Nah. Wah. Kowe Damar Ublek lah ngono. Setok komputer. Tunggu! Woi, ngisahkan dawuh. Lo gender! Tunggu! Ini juga tau! Aku ya lunggu!
Eh, golek kertu. Hiburan apa kang bulu apa sampean ngono? Iki ra awake dhewe mau gojekan, saiki di Pak Cawsi lagu tenan. Yo. Sampean apa kang bulu padha? Bulu, sing apik iki mbok lo gender sing apik. Lo gender. Sekonyong koder lagune lho. Iki mengenang kok. Iya no tribut. Tribut Didi Kempot almarhum. Tribut apa pilok? Lo pilok 6. Aku pekewo mergane Majolino kok iso nyanyi tenan. Kan piti purna ngati condong raos. Iki teko ndi? Yo nembang teko ndi kok. Kulino melu condong raos nggih. Condong raos. Kapiu-kapian pupur. Kapiu-kapian pupur. Kapiu-kapian pupur. Usuk-usuk glepung. Anaknya Mbak Tari kok gitu. Mbak Tari. Anu pripun Dorayu? Ini ya, Lek. Kabeh, aku tak takon. Simbok yang tak takon ini. Kurang aku kok, Lek. Aku rasa kandani. Tak, sebabnya itu apa? Ini lho, Lek. Nane iki bapakku sapa to, Lek? Lho, bapake sampean lanang. Ha iya wis ngerti yen bapakku ki lanang. Eh, sapa? Aku ki toprak pocokan mosok ngerti ya. Kowe iki ya nyilakake wong. Aku lagi ki. Kowe iki anane aku kok apa ngono ki kowe iki lebar kono genti itu lho. Oh. Lebar kono genti. Eh, eh. Wah, eh. Sapa Lek? Sampai ngerti bapakku ki sapa sak oh, sampai durung ngerti. Ayo durung. Sapa? Iya ta? Walah kowe ra krungu kok Keko Tarno kowe. Eh, tak kok burimu kae lho. Sapa no? Kita nek toprak ajaran. Kok? Ya tak kok dibok sampean ku kuwi to ya. Saben-saben aku ki mau karo kanca-kanca wangku. Aku isin lho, Mbok. Isin ki ngopo? Ayo aku diolok-olok yen dikumbini ki mau ora duwe bapak. Kok iso ora duwe bapak? Ya kae Pak Setyo kan lak yo bapakmu. Kae lak Pak Ge to, Mbok. Bapake Mbulu. Mbulu sapa? Mbulu sapa? Ya padha ndeblake. Eh. Mbok ki bloko wae ngono lho, Mbok. Yen kowe diolok-olok marang kancamu. Ya kandha karo kancamu yen bapakmu kuwi-kuwi tak setya. Ayo ra ngono to, Mbok. Kancara wangku ki mau wis padha ngerti. Yen Pak Di setya ki mau Pak Di kok, Mbok. Ibu ora mesakne aku to, Mbok. Aku menane yo mesakku. Nanging Mbok arep crita karo kowe sak eneke. Simbok ora mentolong. Yo wis kandha. Yen enenge kaya ngene, yen kowe ora gelem ngaku Pak Setyo bapakku, yo wis iki bapak polo iki. Aku yo kepengin kaya kancane waku kae lho, Mbok. Iki tenopo aku bapak kabeh. Iki sak bendina momong kowe kabeh, dadi yo iki bapakmu. Aku ora nangis. Kok nangis ki. Bapakku sopo piye to, Bu? Aku crito sak iki. Kuwi pun opo kowe bisa nopo kabeh iki? Aku ngerti yen aku wis tuwa, Mbak. Kowe wis gedhi. Ini apa do nangis? Apa kurang mangan? Orang kurang sandang. Kabeh wis mbok cukupi, Kang. Gini apa wis padha tangis? Iki lho, anakku tekon bapake sapa? Yen aku bloko ora mentolo, Kang. Wiwit mbok pasti sak mene gedene wis akhir dewasa wis lumrah tekan bapake. Nek ngopo ya aku bakal bloko to, Kang? Aku ora mentolo. Aku wis urip mulya ngene iki wis ora apa-apa, Kang.
Gini aku ora blok. Aku ora wani blok kok. Kalau kuwi aku ki yo kepengin kaya kancara wangku duweni bapak ngono bae lho, Pak. Yen kowe kepengin ngerti wong tuamu lan ndak kandhani. Tak cuplikake lelakon kawuri. Udakara 18 taun kang kepungkur. Wong tuamu kuwi ora wong pidak pedaraan. Ora wong desa. Nanging wong tuamu kuwi salah sawijining senopati. Senopati ning perang ing Pustakawruk. Bapak mau senopati prajurit ana negara Pustakawruk. Senopati ning kutha gedhe kana ya, Pak Dhe. Bapak saiki nang endi, Pak Dhe? Pak Jemi lali. Ora apa-apa bloko wae, aku yo kepengin ngerti papan dunungé bapakku ki nang endi ngono lho, Pak Dhe. Nek aku ora bloko karo anakmu dadi watu ganjelane ngerasa. Galing gedibel. Eh, beneng wae. Eh, Gudel. Tawaan kaya petelo kok cerewet wae lho kuwi. Alah kaya bagus-bagus to. Wis bagus. Pak Dini gaul lho. Gaul piye? Lho, klabine lurik tebus teko jero. Eh, kuwi keroan ngawur bae. Si keroan. Kae dudu tembus. Apa? Omah temangga. Dene tak sambung dadi dawa lho ya. Tak sampluke dhewe timbang kesel. Kupingku suloyo. Piye? Wong tuamu lanang sing jenenge Kenarok. Iki kowe iki ajar noprake aku. Senopati Podang. Pinorah. Kuwi senopati ing Puspitawu. Dheweke mati dipateni karo jenenge Tapak Jeruk. Oh, kuwi kratone Depok. Manuk kabeh. Eh. Lah Podang dipateni Jeruk, engko ketemu Pleci barang kuwi engko. Kowe iki koso ngawut. Kuwi jeneng kok iso. Lah manuk-manukan lho. Wong ora ngene wong iki kaya kowe iki pawakmu potonganmu kaya blekok. Lho manuk meneh. Manuk. Nggih, kokok bluk. Nek kokok bluk lak jem-jem ngono. Kok ora sembrono. Yen dono lho. Nek ono bapakku mau tenane wis sedo. Nanging sedane iki mau ora karena lara. Mergo dipateni. Dipateni karo tumenggung Tapak Jeruk. Ayo ngene iki. Aji ngene ya Pakde. Senajan aku ki mau micil wanita. Aku ki yo kepengin maleske patine bapakku, Pak Dhe. Eh, aja. Aja kepiye to? Eman-eman ayumu. Kowe ki muni aja ngene kok gremes. Eh, Gudel. Sing dijak omongan aku kok sengker kenyut kowe to. Patute toprak mosok bisu. Wit mau lho. Wiwit kowe metu kok sing dirembok toprak. Lah iki ketoprak apa lodrok ta, Blok? Eh, kok sobrok lho, sembrono. Anu, apa karo sapa? Wo, wo, wo. Aja sembrono. Pak, Pak Wo, Pak Wo. Piye luhur iki? Wo. Luhur wong iki bedino mangani menyan. Wis kaya. Luhur. Oh, luhur. Nyuwun ngapunten, Ndaradana. Eh, Dono piye to? Aku anggap Dono iki rumpung ngono piye to? Dono iki pincang lho, ngapure. Lah kerjapuane apa ora roh? Mulak nen. Dadi nek penuangan kuwi teko. Nah, kuwi. Wong pakaian entuk dum-duman bekasan to. Tiba teko dhisik ora didapuk.
Lanen kontek. Wah, kontek. Toprak kontek. Kontek iki apa? Apa? Lah apa? Lampu. Oh, ya dagelan kabeh iki. Ire. Piye, Pak Du? Nek kowe arep maleske patine wong tua. Kuwi ana syaraté. Ana syarat-syaratane. Dir syarat-syaratane apa, Pak Du? Kuwi ana salah sawijining pusaka. Pusaka kuwi wujude pedhang. Terus manggone pusaka kang sawujudan pedhang kuwi mau manggone ning papan endi, Pak? Gunung Arcamala. Kaya ruruh Arcamala ngene ndi? Ora ngerti. Padha. Ayo padha ora ngertine lho. Piye, Mbok? Kok wis ora sah melo patine wong tuamu. Najan iki kaya ngene wujude. Iki gurune wong tuamu. Iki wa patih. Nanging ngene lho, Mbok. Sampeyan iki apa ya trimo? Yen bapak ki mau matine dipateni. Yen trimo ki Mbok ora trimo. Ha iya. Kae kowe wanita lho, Nger. Wanita. Ibu ora sah. Lekmu bae, Bu. Ya. Bisa kawon kok ya. Pak Randi wong ngitu. Yen anakmu reganatine wong tuwa munu mung karim jurung kandunga. Muga-muga kasembadan kabeh kang sinedya. Aku ngerti, Kak. Nek rasa ning atiku ki ora lino yen panjenenganmu milani putraku. Golek pusaka. Yo. Aku bakal nilakake uga, Kakak. Oh, kaya ngono. Mula tumuju ning Gunung Arcamala. Golek ana pusaka kang wujud pedhang. Kuwi syarat-syaratane aku bisa maleske patine wong tuamu. Kaya ngono. Sayang, sing ati-ati yo, Nggih. Aku njaluk tambahan pangestu yo, Mbok. Pangestune simbok wae. Kaya aku bisa males ke pancinin bapak. Iya, hati-hati ya mungkin. Aku iya. Kowe arep apa lho? Aku liye. Ya liye ora ngono. Masa ora entuk ngene. Aku njaluk pamit, njaluk tambahin pengestu ya, Pak Dhe. Sing hati-hati. Hati-hati ya. Nyai. Tah. Kok ing semu rasamu ora mentolo anakmu ninggalake ngomah. Ora mentolo kuwi wis pas, Kak. Kae wanita. Tumuju ana ing gunung. Apa ya panjenenganmu ki tega to, Kak? Apa ya panjenengan arep ning kene terus ora ngetutne putrane? Aku terus. Ya putune tot puri to, Kak. Ki karo lekku ki kabeh jaan. Wong tuwa ya kon teman. Eh, bolo bugang bowo karo kowe budel. Nggih. Kowe tunggu omah. Nggih, nggih. Ora mbok jahak. Ora. Iku ndak salah jarep-arep. Hah, tunggu omah. Nggih, siap. Nggih, Pak Wong. Hati-hati lho ya, Kang. Yo makaryo kabeh. Nggih. Ayo nek buri. Kono do nang buri. Bolo. Kowe iki dadi opo? Kok karo kene? Bukan. Kere-kere. Iku ngarep kene. Kowe sapa iki mau? Hah, bowo. Ho. Iki mau si lumbini wis mangkat. Ya terus. Terus. Ora tega rasane ngatiku. Lajeng kados pundi? Begitu juga niku. Aku ora tega ora negake lumbini. Terus kowe jeneng nutut aku tak mulih. Oh, padha wae. Oh, ora cetok. Ya, ojo.